Tepangaken nama kula Bintang Rahma Akiba, NIM pungkasan 17, kula saking Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa, Rombel Setunggal. Adol jamu déning Sendang Mulyana. Ayo, ayo, kumpul, kumpul. Iki lho jamune, mujarab tenan. Ojo nganti kleru milih jamu. Paling kondang ya jamuku. Ojo kapusan. Saiki akeh jamu picisan. Jari bisa nambani. Jebul malah mateni. Hi, ngegirisi. Mu, jamune, jamu. Nomor 1 kanggo tombo loro ati. Nomor 2 kanggo tombo guyuhan coro. Nomor 3 kanggo tombo loro ngelu. Nomor 4 nambani sing wis sekarat. Nomor 5 uripmu bakal kepomo. Nomor 6 kanggo nyumpel kakehan cangkem. Mbak Yu, aku njaluk sing nomor 7. Nomor 7 cocok kanggo kuping buntu. Yen ngono, aku njaluk sing nomor 1000. Nomor 1000 wis kanggo nambani asu. Cekap semanten atur kula. Matur nuwun.